Lalu liwung 6. Iya. Mangke dipun aturaken. Ya engko diaturake, Mak. Matur sembah nuwun. Ya. Nggih. Sugeng dalu, Mbak Miwi. Sugeng dalu. Kak Apri. Iya, Mbak Tatin. Sing Kaya nek cedhak karo Mbak Tatin kaya daya tarik bumine kaya semakin anu no ya. Daya tarik gravitasi bumi ini kaya lho Napa piye? karuanmu kaya karo adikku pas karo Elisa mau. Nek karo aku? Kok kaya no gaya gravitasi lho hawanya gaya tarik menarik kaya lho Mbok anggo perasaan lho. Akhirnya Mbak Tatin kok Sukimine metu lho jan. Gumun aku. Lho, gaya gravitasine bumi Kanjo. aku imbuh kok can multifungsi kok aku ki. Ora nek padane weruh aku arep kepiye to jane kepengin ngopo? Iki gaya gravitasi bumi mbok bawaan lain. Iya, terus maksudnya pengen ndumuk apa pengen? Ya kaya ana iki lho magnete ngono lho, Mbak. Nek karo jenengan ki kaya jarene kaya pengen ndang renang ngono jarene. Selulup ngono. Aku ora ngerti selulup lho. Aku ora ngerti. Apa? Selulup. Nek kaya Mbak Tatin ki jane upama panitia ki lali ra gaweke wedang utawa ngomben ngono wis ra bakal ngelak. Lah kok isa. Lho, mergane ngopo? Tandone. Ndi ta wong aku ora nggawa tandon lho. Tandon sing ngetas ki lho, no. Ora nggawa. Kuwi udu tandon ya, Le. Tatin ki tandone ngarep mburi. Apa ta? Sing mburi nganti Ngopo? Kowe pengen ngopo? daginge nganti Wong wedok kok perabote papat. Lah iki timbangane iki prabote palsu to? Hayo, arep ngopo? Kowe sing marahi kok, Mbak. Jane aku nek guyonan fisik ini kuwi aja nganti. Lah ngopo? Aja ya ora itu to saru to apa nek Lah nek jenengan ya ora apa-apa to nek iki. Lho, ora apa-apa no. Ha, cara aku tak bales. Nek cara aku tetep tak bales. Pilih Mimin apa dadi Sukimin ya nek Lek cara aku tetep tak bales nek nek ngono kuwi. Sukimin wis rasronto kudu ndang ngenteki. Ning nek Mimin ya Kok maneh man? kok ketok Sukimin ae. Sugimine metu berarti ya. Lah gesut. Wah, jan monggo diaturake Grajakan Banyuwangi Kapurwakan bawa. Gelang Alit. Gelang Ya, Alit. monggo ora apa-apa. Mampiat mayun eman gending belambiangan. Tujune botol aku ora kolu lek lah. Lagi arep mimi yo. Ternyata lek kaget ki ora gur lek Sukimin. Siapa? Lah Pak Seno Jika. Aku yang jumbul le. Aduh. Ki pancen garapan lah ya nduk ngene iki. Garapan. Walah, sik Mas lek garap kok sik tak ngombe sik ya. Aku srogoto nek kagetan ngono kuwi aku. Tujune botol Iki ora kolu. sindene yo ndok kaget kabeh lho. Sing wis kulina ya kaget kok. Lho, deloken. Piye ngopo? Tujune mau ki botole ora kolu. Lah iya. Biasane sakmono ku ya kolu kok malah. Lek omongan horor terus iki. Apri iki mbok ora horor ngono lho. Ya horor piye to? Sejak awal saya muncul di Jogja, Sleman dan sekitarnya ngerti toh. Heeh. Kita stay dengan guyon yang tidak saru, tidak jorok, tidak kotor. Kuwi tergantung persepsimu. Nah aku kolu sakmono ki mang anggapmu apa? Lah anggape apa? Uang kok persepsi orang ini macem-macem loh. Terus? Adek ki lanang dandan putri mesti penilaian orang kan ya dikira sak perangan ana sing tresno sak perangan ora kok. Maksudnya kalau iki wedange sakmono ki entek. Nah, lho Mbak Tatine iso menyerap kok kowe iso. Oh, tak kira sak Oh, botol. dasare pikirane sing kuwi sing jorok. Lah, Ayo lah, kan. Masa ya arep sak botole? Pak Sino ra mudeng to.
jenenge omong jorok, pikiran jorok ya aku jauh nyah dari hidup saya. Tenan. Omongan jorok, pikiran jorok, emoh ning nindakake mah ora apa-apa. Lah padha-padha. Oh, ya edan ora. Lah, Lah luwih padha-padha parah. le dosa kok mertanggung, ya lah Mas. Oh lah, gesut. Nyeram bayi Janjane sak tenane nganggo iringan ki mau ki aku iki wis nitik nang nggon lagu Banyuwangi tenanan kuwi dijogeti kok. nek jogeti Saben saben larik mesti langsung saiki ora iki cen gawe patine dalange iki. Aku kesepene ambek aku melar mingkus lho iki. Deg-degan terus lho aku. Saiki mboten. Pak Seno deg-degan terus. Deg-degan minaku demen dadaku to sayang. Oh, kalau kayak telok lho kan Saiki demek. napa mboten? Jojonya mengambil kesempatan dalam kesempitan saestu. Mumpung ana kesempatan kok kowe iki piye lho. Ora wong wedok sing temandang senengane kok ya ora. Sumingkir Pak De, usir. Diusir. Lah nyatane ndampingi Pak Seno ket mau ya ora ngopo-ngopo Pak Seno genah megar mingkup anu jantunge kok ora gagas. Lah ora mari sprene tak anggongke kok ya ora mari. Ingkang pundi ingkang sakit? Kene. Mriki menika ngaten ku jalure wonten lho. Wong jalure ngendi? Kaya wong paribasane mriki napa jenenge? Kemeng nika salurane enten. Mbok sok nenek dandan ki wulune irung dirangin. Ayu-ayu kok wulune irung nyogrok-nyogrok niku. Oh lali Menika pemerinding. Sisa pundi ingkang sakit? Kene. Mriki. Menika saluranipun wonten lho. Salurane ngendi Le? Saluranipun wonten ingkang ingkang Nah, yo horor to. penyan menika kedah manajemen waktu. Aduh, jan. Ngunjukipun air putih ingkang kathah. Wayah refreshing ngoten niku ya. Ora mari-mari ya. Mak ya Allah lha pripun? Aduh. Coba apri-pri demen pri. Kok tak cedhaki ra mari ya, Pri? Kok piye to? Ya lah ingkang pundi, Pak? Ingkang Kene. waduh. Kek udu kono kene. Aduh, Pak, mengke berun. Lho, pindah pudul dedek. Aduh, Pak. Kene. Mengke sing beruntak sanes niku mah. Kowe cengas-cengas ngopo kowe? Kok aku marah disalurke ya, Pri? Nek kowe kok tanganmu diarahke ning nggon-nggon anu kok ngono ya. Le. Ah, piye? Aduh, rasane piye ngono lho Lek iki. Besak. Pengen ya. Heeh. Karo Pak D. Iya. Intine Pak Seno harus ada yang memperhatikan. Nah. Kudu ana sing ngelingke. Pak Nah. Seno monggo jalan-jalan, monggo Pak Kesehatan Seno. nomor 1. Nah, pola makan dijogo, pola hidup dijogo, Sepak ran pola. itu kokean pola. Loh. Ran Pola hidup, pola makan tur ora itu kokean pola. Lho sing kokean pola ki sing marake penyakit werna-werna. Berarti kowe sesuk malah kena penyakit warna-warna Lah lho. ngapa? Lah kowe kakan pola iki. Tumindak ini. Tumindak. Ya, terus sih. Naswan tara Lagu Coro Banyuwangi. Iki aku wis ngarang cara Batak no, luwih gayeng. Oh ngaten. napa lagune? Sluku-sluku Batak. Batok. Kok batak? Sluku-sluku batok niku Jawa. Tekan ngendi ya? Ah, betul. Nyeram bayi naswan tara Mimin iki upama wedok tenan lho saben sasi meteng lho. mergane napa? Kemayune ora jamak-jamak. Kancane nembang kok manju jilan dhewe iki ngopo? Aku diuncali sarung ngono meteng kok, Mbak. Kok iso lho. kudu cari Lah, sarung. sarung sak isine kok, Mbak. Emang isine apa ta? Hah? Isine apa? Ah, aku kan ngomong ya ora tegel to. Engko tak foto tak kirimke ya, Nduk. Sarang
gajah duduk. Ya sok gajah. Ya? Ya sok Apa? kancil, gumantung tuke. Pianyu wangi Kowe nek mlayu kaya jaman argaruan kae lho lek kowe persis jan ngono kuwi. Kok liyane do enggak takut suara-suara gitu yo aku iki kaya trauma ngono lho kaya fobia ngono lho Pri. Wis soalé lemu trauma iki nek digrobyok. Jaman dhisik anggere ro gropyokan ndelike ning mburi tetean. kok nang mburi tetean nek kena uler lho. Mburi tetean. Aku anggar ndelik ngono nyelametke ya kono kok. Ayo tak slametke, Nduk. No. Dijak mule. Kok sik yo, Mas? Wong wedok nek bar lungguh arep ngadeg ngono kaya rekoso ae. Rekoso arek sing woy-woy. Pak Harisontor kesengsem nggih. Dawuhi. Ora tau ndawuhi kok penyan jenengane medhotke silaturahmi kok ora pareng ngono kuwi. Sok sapa sing medhot silaturahmi ora bakal mambu lawanging swarga. Lek ngomong gede mimin lho. Jenengan ra gelem wayangan ya pripun? Kae iki lurah kok tok ado-adoke saka swarga. Lho, kula rak ngomongke sok sapa sing ra medhotke silaturahmi ora mambu lawanging swarga. Lho, silah ki sambung, rahmi ki kasih sayang. Lho, dadi njen medhotke kasih sayang niku klentu ageng. Lho niku nek kula lho niku lho tumrap nang monggo panjenengan menika pilihan hidup lho. Lak ya babakan akeh cilik menika gumantung lho. Akeh menika ya nek kanggo kula sing penting wayangan ngoten lah. Nggih. Kapan tanggalnya tak bunderane sisan karo nilai golek untangan manci. Ora ndang-ndang ACC kok penyan menika ora ditok oleh ning panggung kok senengane ora ngono kuwi. Allah. Kemayu banget. Wong wedok ki di PHP iki ya sapa sing kuat pisan pindho iso nahan ping 3 ping 4 ora kuat. Nyemprot lho, Leo. Lumayan rasa raup, Mbak. Ra apa-apa mana golek sabun garek raup rasa dadak golek banyu. Kok baygon to, Pak? Abab kok. Lah kok ababku jane mambu baygon. Ayo bacotke nek ndak kirangan ngengek. Wetan segara lor lan kidul alas angker kang kaliwiyat Ya. aja takon kasih sangga tanah India ku meliaring taman sari nuswan tara ya. Mangga gerajakan yo diaturake yo.
Bapak kok sia-sia men to. Aku pancen ndek cita-citae, Tru. Lho. Nek bapak sedo, aku kan madhep pamonging tanah Jawa. Duapure kaya ngono. Aku iki pamonging tanah Jawa iki sing arep percaya karo kowe sapa? Lho anak buahku. Baron Bagio. Tapi ora gleleng. Nah, loro kae wis percaya wis aku ora butuh kepercayaan sapa-sapa. Angger takon ngapa-ngapa siap. Heeh. Takon joget we manut kok. Bola apa karo duit ya, Tru. Ah iya. Wong waras we karo duit, jogetnya 100, joget tenan ya, Tru. Ah iya wis ben nengki wae ora. Iki awak dhewe ndang bali neng Karangkadempel matur ngersane bapak. Aku percaya, Gong. Nek bapak midhanget atur awake dhewe, Pandhawa ora komplit, pustaka Jamus Lima Sada ora ana, bapak mesti gregah wungu malah waras. Kowe rak panyokro bawahmu. Ning iso bapak tok bisiki nang kupinge, Pak, Pandhawa ora komplit, pustaka Jamus Lima Sada ilang terus. Mantane terus pendonong. Terus anu wong komputer mak. Kuwi apa? Kuwi lho, nggo mriksa detak jantung kuwi lho. Nek isih urip nak titit nek mati terus disetrum dadane jeduk nyawane arep metu mlebu meneh urip sedilo mati meneh wah ngeri ya Tru mula wong ki tumindak sing apik bapak ki tumindake apik kok lara ayo monggo wong tumindake apik ki nuwun sewu lho nek sedo mesti ngerti sedane sok kapan terus mesti kepenak mesem le sedo nek wong tumindake apik. Kok bapak ki tumindake apik ora tau tumindak apa-apa kok lara. Ayo. Berarti nek ngono bapak urung wancine tekaning pati. Wah, heeh. Wah, nek ngono apa tenane? Pancen demit tenan ora. Wis yo mulih wae. Matur kok ndak malah geger nek negara Ngamarta aku ora seneng nek geger karo putra-putra Pandhawa utawa Sinuwun Mandrus Ndara Werkudara terutama matur ngersane bapak mbuh kanane bapak engkul mari apa matis wis pasrah sing gawe piye mangkat bae Tru putus kalah dhisik karo Linmas kalah dhisik karo Linmas Telaga Adi ah iya wah cilaka iki Gong wah wis Ndara Antasena, heeh. Nuwun sewu le mlajar buanter banget kok. Ngoyak kula napa? Aku ngerti kowe tenguk-tenguk ning kene karo Bagong. Terus aku melayu sak banter-bantere. Wigatine nyekel kowe, Ndra. Kowe nang Ngamarta gawe kisruh. Nyo tampan ana dies. Pecah sirahmu dhisik kowe le mati mbangane Semar. Ora satok tetah to. Ngendikane iki men ngendika dhewe kok ndak kowe sing nemtokke lakon apa piye? Urung karuan kok ya. Weh, Ndara Antasena nek wis ngono kuwi nyemelangi lho. Pun sampun Den. Sampeyan rawuh mriki dinuta Sinuwun Mandura ora?
dinutuk Kang Rama? Ora. Modar. Ora. Ning diutus Prabu Puntadewa. Kon hukum gantung karo kowe Pedro. Kono minggatno. Kono minggatno. Senengane ngedeg-deg iki ora. Wedi rewe. Ayo wedi diutuku mati ora wedi. Mula takon sing apik. Lah terus kersane diutus sinten? Ora ana sing kongkon. Modar kowe. Aku ora ana sing kongkon ning aku duwe inisiatif dhewe Pedro. Mergo aku ki Nayaka Ngamarta satriyaning praja. Nyok tampanono Pedro Gong. Cangkem iki sing apik. Kene iki adu arep ki tratapan ya ora. Aku sing nemburi kowe tratapan kok. Apa meneh kowe? Tru nun. Kowe tak kandhani, nggih. Kowe disalahke karo bapak, salahke karo Siwa Mandura. Terus doakon karo anak-anake liyane aku. Anake bapak Ndara Karkaca Ndarantarja. Heeh. Dokon nyekel kowe. Mudyar kowe. Karo Bagong, mudyar kowe. Kula melu to? Melu. Waduh. Wis ngringkel nengsel, Gong. Diterimake arep ngopo? Wis ayo, Gek. Nganggo jas, nganggo pecis. Kaya nek kecekel korupsi ya lho, Gong. Wis jan cilaka iki wis. Aku padahal wis kapok, wis ora kapok iki. Tetep kecekel. Kecekel ngene iki wis Ndarantasena iki rasa dadak. Lho, tangane wis mlebu sak, njupuk kecrek. Mbok minta maaf, Tru. Nyun ngapunten. Kang Raka goleki kula wong loro. Iya. Aku sampean mboten goleki. Aku iki wong iso mikir kok, Tru. Aku iki pikiranku beda karo Kakang Garwaja, Kakang Antarja. Aku iki wong duwe jati diri, arep ora duwe tata krama, ora duwe unggah-ungguh, ning aku senengane goleki ngutik-utik barang lelakon sing wis kelakon. Tau tak atik sing bener sing endi, sing salah sing endi. Mula sing bener tak labuhi, sing salah mesti bakal tak sirnake. Top ngonten iku apik. Ngono lho, nom-noman Ngamarta iki sing dibutuhke kaya ngoten iki lho. Dasare SDM-e tinggi. Piyayine ora tau macem-macem apa anane, arep ora iso basa, ora iso tata krama, ning jalan pikirane beda karo anak-anak Werkudara liyane. Nggih ta? Iya. Terus selanjutnya kowe arep dikon ning negara Ngamarta. Nek kowe ora gelem, kowe ora kena lapor karo bapakmu perkara lakon Ngamarta. Nek kowe ora gelem, kowe arep dipeksa karo Kakang Garwaja, Kakang Antarja. Waduh. Piye, Gong? Ah ya wis pasrah. Arep piye? Masa dhewe wani Ndara Karkaca Ndarantarja. Ah terus sampean mrene ngopo? Ngabari. Ngabari ngono kuwi ta. Terus lepas tangan. Apa kowe? Dasare ra ditata krama, ra diunggah-ungguh, mung sak kepenake dhewe. Lho, kowe iki bareng arem kok elek-elek. Aku gampang malik wonge. Oh men aku. Ah sak karepku to. Ha iya. Ning kowe tak bilani aja kuwatir. Carane menengo. Wong loro kene. Nggih. Kowe nek dadi Petruk ngono kuwi upama tak dadekke Baladewa gelem ora? Sembrono ora. Tenane. Lho, aku tenanan. Mendo bingung, mendo kapok. Aku pengen ngapokke wong tuwa-tuwa sing tumindake apik kae kok. Petruk tak dadekke Baladewa, Werkudara tak dadekke Bagong tak dadekke Werkudara. Diwalik. Oh. Mbok kaya fotokopi. Bagong tak dadekke Werkudara. Nggih, nderek mawon. Ya. Gelem ya. Purun. Ora kuwatir. Engko nek do tekan kene kowe le ngomong ya kaya Siwa Baladewa, Bagong le ngomong ya kaya Bapak Jodipati. Oke. Gleleng iki, gleleng jengkulmu kuwi. Ngapa kowe meneng wae? Aku ki malah justru mikir. Nek Ndarantasena ngendika kaya ngono Petruk tak dadekke Baladewa, Bagong tak dadekke Werkudara. Terus iki engko lunga, terus sing asli teka. Sopo iki? Madani aku. Tis.
Wah, ana Werkudara sijine hidak cangkemmu crot. Wah, ya. Wah, ya. Ndas gedene semene uteke ming cilik. Goblok ora. Tanggung jawabe pripun? Kowe iki rasa kuwatir karo aku. Aku wani gawe iki wani tanggung jawab. Ora kaya Bagong iki gua gawe. Ora wani tanggung jawab. Ora njaluk. Aman. Cangleleng ya wajane. Aku wani tanggung jawab aja kuwatir. Oh nggih, siap. Wis ya ngono wae ya nggih. Iya to ya? Ya. Wis saiki do merem. Sedakep. Bagong sedakep. Duh, piye lek sedakep? Matane merem. Matane sapa? Matamu kuwi. Sluku bathok. Wis. Nah, apik Mas. Wis ya tak dadekke Baladewa, tak dadekke Werkudara. Engko ora usah omong jeneng wis semedi kok omong. Wis ya ning. Wis tak suwun ngersaning sing gawe jagat, muga-muga kelakon penjangkaku terus. Tete prani manganak hanung paricata. Balunge mbak lamun mambeng lero mbak ing samudra hangrok. Oh, mandi pangestining Raden Antasena. Eling-eling satriya ndugal kewarisan sak ciptane dadi sasedyane ana. Ical wujuding Kira Petra kantong bolong sumawur Kira Bagong Wenteh nata mandra tuwin Raden Harya Werkudara. Iki ora gayeng pripun lho iki omonganmu kok isih Petruk lho napa kowe wis malih to ngilu sik weh waduh Ndara Werkudara ngopo kaya ban gembos Werkudara ini arep omong mesti wah kurang gede pripun kurang gede pripun suarane bapak iki gede coba gede ke sithik ngono njeblok ora kok rajek anu pentile bosok coba tak cobane ya Pak. Wah Antasena wah tutuk modar anak lanang Antasena ya aku ngaturke bekti katur ya Pak tak gegem bahasaku tampanon bahasa apa? Bahasa daerah apik Pak Di jagat kok padha jagat pangestu karo nggih Antasena nggih wah Pak Di mandura aku ngaturke bekti katur yo tak tampa maksune Pak Demu tampanono lah gegem dadake jimat adikku Di adikku Werkudara le ngerem ki wis ora bali kok das ora Baladewa nggih Baladewa kurang gugong ndak konangan iya Baladewa kekengku
Yayi padha Raharja. Beda. Lho. Aku karo Raharja beda. Aku Werkudara Raharja bakul bakso. Kowe ora kena sembrono lho, nek sembrono konangan. Engko nek anak-anak tekan kene, Kakang Raja Antarja tekan kene, ledo ngandani sing apik-apik. Nggih. Siap lho, Gong. Oke. Yo. Aja lali. Aku gampang lali ya. Lungguh dhuwur ora lungguh ngisor. Wah, kedhuwuren. Pakde Baladewa rada mundur. Semantel. Jenanangan. Loh, Werkudara ngapa? Ngidak sikilku. Iki iso badar iki ora. Wis ya. Ngono wae aku tak ambles bumi engko nek Kakang Garukaca Kakang Antarja tekan kene kandhanono utawa kowe ngaku Baladewa tenan. Nek do bingung senenono. Nek do muni arep nyekel Petruk karo Bagong terus kowe muni, "Kowe ki edan kowe." Petruk Bagong ki abdimu. Nek arep tak cekel ki sing ngakon sapa? Engko nek kono muni, "Kowe ora ngawuh iki wamu." Wis pokoke kowe ngerti dhewe sutradarane. Yo, anu nggih, heeh. Siap. Siap lho, Gong. Oke. Suarane, Gong. Oke. Wah, aku ya arep ndelok ketoke kok kaya gayeng iki. Aku tak sok kadohan tak nonton. Yo, Antasena sing ati-ati. Oh. Kondur jangkar ora. Nggih, pun den ngoten mawon. Jagat Dewa Batara jagat pangestu karo. Werkudara. Werkudara. Apa? Werkudara. Apa? Iki kok kaya ora pangling. Iki anakmu Pringgondani. Dasar. Dasar apa? Dasar Baranyata. Darane mumet. Gathot. Piye? Gathot. Iya, anakmu Gatotkaca. Tutupono. Tutuka kok Tutupono. Tutuka. Dong aturaken bekti kula Kunjawa, Gatotkaca tak tampa. Pangestune wakmu Mandura tampanono. Kula pendhingga jimat Rama Kyai. Kula aturaken bekti kula Kunjuk. Jah bagus. Gatotkaca. Tak tampa. Pangestune bapak. Tampanono sing ajeg iya Negarane gagal kaya menapa paturuan Jawa Prabu mapan wonten ing mriki lho lah kok malah kowe takon karo wamu Mandra iki piye kala wau paring dawuh kula supados nyandhet lampahipun Petruk kalian Bagong kose kowe aja ngawur gawar ngawur sing ngakon kowe nyandhet ponokan Petruk Bagong iki lho Kanjeng Prabu Mandura lho kowe iki edan piye kowe iki lagi ketemu karo aku pisan iki kok ketemu. Lah kok dadi kowe apa jeneng kowe? Lah kok dadi aku akon karo kowe kok nyandhet Petruk karo Bagong iki nalae ya coba to. Ih kala wau paring dawuh pilih Petruk kalian Bagong badhe mboyong Pandhawa. Nanging Pandhawa kantun papat. Lho edan menjadi papat. Nggih, monggo wonge 5. Nggih. Lah kok menjadi papat? Ing Paman Sedewa Kesah Adri menawi Kanjeng Rama mangke Petruk Bagong wadul kalian Kyai Semar tumunten kula dipun dawuh supados ngoyak Petruk kalian Bagong supados sak mangke kula nyandhet lampahipun Petruk karo kalian Bagong Edian iki mesti ana wong madha rupa karo Baladewa mesti ana wong madha rupa karo Baladewa aku ora nrimo lakon iki aku ora rumangsa dawuh karo kowe Gatot wonten dawuh Rama Kyai kowe aja ngawur Rekat lampahing rata tan Mantara
Prateng suku ning argeram kang tumingal Geram kang tumingal dendeng saengga praja dereng ngantos paripurna imbal wacana praptaning nata Ndrawati kadherekaken Raden Harya Setyaki kagiat sangging samya mulat Sinayeng manglung mintonaken Dewi Kramanira kang kumitiraning asta kang kumitiraning asta aning asta malah yen ngono bejo kemayangan Kresna apa pancen wis katon padhang kana negara Ndrawati wekasan Jati wis kundur maneh marang Praja Ngamarta nun sewu kok Prabu kula nembe kemawon sowan wonten negari Ngamarta Gusti kowe aja guyon kowe mau tak tutke tak derekke sowan marang negara Ngamarta jare negara Ndrawati ketaman pegebluk mula tumuli aku nderekke sowaning Yayi marang Praja Ngamarta nyuwun ngambil pustaka jamu semyang jimat lima soto yo aku seksine malah ora mung aku Janaka ya weruh Puntadewa ya maringake pusaka nganti aku tegel nundung karo Dewa merga mbelani karo Kresna kakangku lah dalah jagat Dewa Bathara lah kok ketiban awu anget aku Setyaki wonten timbalan mula ning dalan pun Kakang lak tansah nerasanan lawan Siadi kelingan ora nalika tekan jabaning rangkah negara Ngamarta pun Kakang paring pangandikan Setyaki kok kahanan Ngamarta sorote ora kaya ingkang wis lumaku pendak dinane katon negara ingkang endah nanging kaya ilang kekuwunge iki ana ngopo Setyaki nggih kula kemutan kok Prabu nggih seksinipun Setyaki kula nembe sowan dinten sak mangke menika Werkudara seksine Setyaki aku lagi wae sowan ning negara Ngamarta malah tak sawang Datulaya wis katon sepi tumulipun Kakang ngambah dirgantara niti priksa kanan kiwatane negara Ngamarta lah kok malah kok Prabu lan Werkudara mapan wonten ing mriki menika lajeng kula menika badhe stripun badhe nyuwun priksa menika wonten lampahan menapa lah talah tenan ora waduh kok ora merucut ucape Antasena kandhane kok kapok ora Pak es korban adimu lanang sing tok labuhi ora ana nyatane waduh sak kira ki nek arep waduh ora waduh iki wis kebacut kok waduh wah Sedewa aku njaluk ngapura iya Dimas ora dadi ngopo ya iki ngopo to suwene meneng wae kok cerewet to lah ha kae njaluk ngapa